Wilujeng Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan, pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Kados pundi kabaripun? Katur donga mugi-mugi kawontenanipun Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat, semangat lan lancar anggenipun ngayahi pedamelan. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi crita cekak anggitanipun BP Sudarsono SG kanthi ira-iraan Ki Pamungkas. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Kula nuwun ana swara uluk salam ing ruang tamu. Monggo semaurku saka ruang kerjaku. Ruangan cilik cedhak kamar peturon. Ing ruangan iki mung ana meja tulis lan mesin tik portable ditambah meja komputer lan komputer lawas, lemari cilik lan rak buku sarta telepon paralel saka ruang tengah. Ruangan kanthi jendela kupu tarung iku madhep kebonan cilik iringan ngomah. Taneman hias ditata peni dening sisihanku gawe resep ing pandulu. Keyupan wit aceh ora pati dhuwur. Ruangan iki kerep menehi ide karangan fiksi gegayutan karo alam mistis sing sabanjure diemot ing udyana basa Jawa. Anggonku ngetik ing komputer dak lereni. Tak save supaya ora ilang. Komputer tak pateni. Aku klithih-klithih mengarep nemoni tamu sing tekane ing wayah nanggung kuwi. Wanci bakda luhur wayahe wong setengah umur kaya aku ngene iki turu awan. Tamu sarimbit sepantaranku kuwi tak acarani mlebu. Sawise bage pinake banjur ngandharake wosing gati. Aku njingleng ngrungokake critane. Dudutanku lelorone niat mlekotho aku supaya bisa merantasi gangguan bale somahe. Rada nratap lan tido-tido atiku. Apa aku bisa ngawekani perkara kaya penjaluke tamuku kuwi? Sebab babagan iku dudu keahlianku. Keahlianku mung ngarang. Iku wae ya mung saben kalane nganggur yen dong ora mbiyantu ning warung sembakone sisianku. Kula empun percados 1000% kalian Mas Dar. Mergi kula niki pandemen lan pengagum cerita mistis jenengan. Kula yakin mboten wonten pengarang mistis kok mboten saged nundung otho anggrok demit kaya niku. Guneme tamuku serius. Sawise tak lelimbang lan nuhoni kapercayane sing gedhe mau, wusana aku nyagui. Nggih mpun, ngenjang sonten bibar maghrib, kula mangpethuk ngriki. Kula nyobi nayuh trawangan saking ngriki.
Tamuku pamitan kanthi rasa bungah. Salungane daya mau aku lenger-lenger. Lah piye? Wong aku iki dudu paranormal, kok dipeksa kon gusah demit sing ganggu katentremane tamuku mau. Mongko sing jenenge ketemu barang alusan ngono kuwi, blas aku durung tahu. Ringkesing cerita, aku wis tekan daleme Pak Ramidi juragan mebeler sing omahe magrong-magrong nanging pancen katon singup. Supaya luwih nyakinake, aku nyandang cara mataraman sarwa ireng. Wiwit jarit, surjan lan blangkon. Kanthi nganggo sandangan sarwa ireng ngene iki, atiku luwih mantep. Aku banjur ngiteri omah gedhong kuwi. Mlebu kamar mboko siji nganti tekan gudang. Metu menyang plataran, banjur tak telusuri saka ngarep tekan mburi. Ing saben panggonan sing marakake githokku mengkirik, aku mandeg. Nyumet yuswa gondo kayu cendana karo umak-umi sabisaku. Nyuwun pitulungan marang Gusti Allah lumantar kakang kawah adi ari-ari sedulur 4-5 pancer. Banjur ngidung pangruwatan pangkur gedhong minep tinggalane Sunan Kalijaga. Tak ajab kanthi aris supaya kaki danyang sing nunggu omah iki ora gendak sikara marang sing manggoni. Syukur gelem sumingkir adoh tanpa njaluk syarat werna-werna. Ora gantalan suwe, Pak Ramidi sekeluarga mertamu meneh nyang omah. Bentoyot nggawakake sembako lan ubo rampene maneka warna. Isih ninggali amplop sing cukup kandel. Senajan aku banget pekewuh lan wola-wali dak tulak, ning panjenengane tetep meksa. Ngancam bakal medhot tali paseduluran yen aku wegah nampani peparinge. Wiwit kuwi banjur ndlidir wong-wong padha teka menyang omahku kanthi kaperluan maneka warna. Kenal jenengku merga saka kasengseme maca karangan alaming lelembut ing majalah. Nglacak omahku kanthi takon alamat marang redaksi. Ketambahan kabar gethok tular sing disebarake Pak Ramidi. Malah aku saiki diceluk Mbah kanthi sebutan Ki Pamungkas. Rak tambah gendeng to wong-wong kuwi. Kapan oleh mbancaki kok ngelih jeneng sak kepenake dhewe. Jaragan cincing-cincing klebus kabeh mau kudu dak tampa kanthi legawa. Gawe karyenak tiasing sesama, ujare para winasis. Modalku mung gacuk wani menehi wewaras sing maton. Tak jupa saka buku-buku koleksiku lan nyecep kawruh marang para pakar kabudayan. Umak-umik donga Jawa campur Arab sabisaku, etok-etok menehi rajah lan rapalan. Ora lali penampilanku kudu ngiyakinake. Kuwi mau kanggo nglegani atine sing lagi nandang reribet lan butuh solusi. Nanging tenan, aku ora nate masang tarif. Perkara ana sing menehi pituas ya tak tampa.
ana sing gawakake rokok, gula, kopi, teh, lan sembako. Sok yo sandangan sepengadeg, sarung, peci. Malah ana sing luwih kentir meneh. Sawetara pasien sing wis kasil dak tulung masangake iklan koloman macak fotoku sing nganggo busana kejawen irengan ing layang kabar. Ditambahi ukara-ukara, Ki Gede Pamungkas siap membantu menuntaskan problem keluarga Anda. Jodoh, asmara, pengasihan, pelarisan, puter giling, pasang susuk, asma, dan lain-lain. Blai, iki arane rak malah njlomprongake aku. Rehne tamuku selot suwe sansaya akeh. Aku kepeksa golek sekretaris kanggo mbiyantu ngatur wektuku konsultasi. Kewalahan nandangi ijen babagan paranormal iki, aku banjur nyoba sahabi proyo karo paranormal asli minangka rekanan buka praktek ing omahku. Nadyan aku dibiyantu paranormal asli, nanging ngertine para pasien sing nangani mung aku. Ya wis monggo-monggo wae, sakharepe kono. Ora nganti setahun nekuni profesi minangka paranormal, aku bisa nuku omah sebelahku mergo tanggaku mau pindah luar Jawa. Omah anyar kuwi mligi tak nggo praktek. Tamuku saya akeh kanthi maneka warna masalah. Klebu para pejabat pamarentah, tentara, lan polisi. Umume para aparat mau kejiret masalah merga pokale dhewe. Saka anggonku madeg paranormal karbitan iki, jenengku saya kondang. Nanging ing sisih liya, sesambunganku karo anak bojo dadi rada renggang. Senajan anakku wadon loro wis mentas lan wis iyasa omah dhewe-dhewe, nanging asring tilek aku lan ibune. Saiki rumangsa dikiwakake, malah sisianku wiwit protes kanthi arang caturan karo aku. Wiwit arang nunggoni tokone, malah luwih seneng turu ana omahe anake. Jalari aku kerep turu ijen ing omah, mangan lan ngombe kurang kopen. Kepeksa aku metu jajan ana warung. Pakaryan minangka pengarang alaming lelembut malih ora kober nyandak. Ruang kerjaku nganggur. Aku kangen gawe cerita cekak, cerita sambung, cerita rakyat, utamane cerita-cerita alaming lelembut meneh. Nanging wektuku wis ora ana. Sawijining dina aku nampa pasien randha sugih isih enom tur ayu. Duwe masalah diuber-uber Joko lan Duda jalaran arep dirabi. Dheweke bingung merga ora duwe rasa seneng marang lelorone. Karo sing Duda, dheweke kipa-kipa. Wondene sing Joko ngancam bakal mateni yen emoh dikawin. Rondo mau pasrah marang aku, priye carane bisa uwal saka Duda lan Joko sing ganggu katentremane iku. Bali aji paspus lan kebul hiyo ngiringi dongaku.
Rahayune panyuwunanku marang Gusti diijabahi. Rondo ayu kuwi bisa uwal saka pangoyake Duda lan Jaka. Let sawetara dina dheweke teka lan duwe panjaluk sing gawe kodangku. Lah piye coba? Dheweke njaluk pangayoman marang aku. Ora wujud pajapo, nanging kepingin supaya aku dadi bojone. Ora peduli dadi bojo angka 2, senajan umure sepantaran karo anakku ragil. Mongko umurku saiki wis nyedhaki setengah abad. Kaya ngapa surake tangga lan kanca yen nyumurupi Ki Pamungkas ngalap pasiene dhewe merga kegiwang randa sugih durung duwe anak. Kula pun mantep Pak Dar, sageta dados guru laki kula. Titik. Aku tratapan nalika dak tuturi tarik-tarik, dheweke malah njupuk peso cilik ing meja praktekku. Diagar-agarake arep dicublesake ing dadane sing mentek kuwi. Lah dalah. Bisa ana rajapati lan kena urusan polisi iki mengko yen dheweke nekat tenan. Luwih kucem meneh asmane Ki Pamungkas ing jagating keparanormalan. Mongko aku wis diangkat dening para kanca paranormal minangka ketua Perhimpunan Paranormal Kutha Semarang. Sabar Nduk Cahayu. Weneh ana aku wektu seminggu wae kanggo ngeningake pikir pangareh-arehku. Nanging wangsulane tetep adreng karo isih nekem peso. Nggih, sumangga. Ning jawabipun Pak Dar kalih kula kedah namung iya. Yen boten, Dewi mung kantun nami. Rondo ayu kuwi pamitan karo isih mangar-mangar, janji bakal teka seminggu meneh. Nalika kedadian iku dak critakake marang sisianku saperlu njaluk tetimbangan, dheweke malah ngamuk. Nyente-nyente nganti suarane keprungu tangga teparo. Ya wis, yen pancen karepmu ngono, rasa muter-muter golek alasan macem-macem. Padune wis bosen karo aku wae kok. Puluh bekjaku wis tak bekteni puluhan tahun. Gombalmu kiyo. Wis, rabiyo kono. Saiki aku patenono wae. Wengi sing kudune mesra merga arang ketunggon bojo malih dadi kaya neraka. Tangise bojoku nglolo. Aku menyat lan klithih-klithih metu saka kamar. Delek-delek lungguh ijen ing ngisor wit sawu plataran ngarep. Tumlawu ngenam rasa sarwa ewuh. Rasa kecepit kono kene padha ngancam njaluk mati. Tibane dadi paranormal neng ngutek malah tambah lungkrah. Penak dadi pengarang. Luwih rileks lan santai. Cudal, mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken renaning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.